pindah dua pokok dengan supaya Allah Subhanahu wa taala tapi lain masalah salam dia berlaku dimakan dengan bidang dia Muhammad yang pun aku telah di kami Mbak Yu tahu makan terus tadi dia akan Syekh Abdul Razak. Hadirin nanti tahu dulu Syekh Abdul Razak ini saking Syria Hafizul Quran Sekiratul Asyara dokter suntik Masya Allah Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa 'ulumi sa'i salafus salihin kita dunia. Wa qala al-musanif radhiyallahu anhu wa fi ba'dil musahi lan iku tetep ing dalam setengah pira-pira naskah wa min munajatihi udah wa min munajatihi. Terus wonten perbedaan naskah nih. Sebagian naskah kalau dukul waqala radhiyallahu anhu. Lajeng ilahi amal faqih. Berarti ilahi terus naqul oleh orang. Dan naskah sanesipun boten waqala berarti naskahipun wa min munajatihi ilahi amal faqih. Ilahi terus mutajar mu'akhar sampai jauh wa min munajatihi. Qala wa min munajatihi lan iku setengah saking munajati mu'allif musannaf Ibnu Abdillah Sakandari ilahi anal faqir utawi jauh ilahi anal faqir. Ilahi anal faqir fi hali binaya pakai fala aku faqiran fi hali faqir. Ilahi tu pengiran kau anu tai kau itu al-faqir yang ingkang faqir. Yang ingkang sangat bertahakan. Fi hali binaya dalam tingkah sugih kawula. Kula sugih mawon faqir. Napa malih dalam keadaan faqir. Dalam keadaan kaya saja saya adalah fakir, apalagi dalam keadaan fakir. Bila itu kau pangeran kaulo anu di kaulo iku al-faqiru zat ingkang sangat mutahaken di hali hinaya ing dalam tingkah sugih kaulo. Pakai salah aku muhale kados pundi aku boten kula iku fakir. Di hali fakir di dalam tingkah itu fakir. Yani ngesaken sapa musannaf. Ngesaken yen ana sifat ing sedene sifat kula azatiyah kang bosauda. Iku ya sifat wa faqu sifat fakir wal ihtiyaju sifat kita. Wal hina
utawi sifat sufi ku amrun perkara aridun tangannya teko. Dados sifatnya menungso ingkang zati itu adalah fakir, ikhtiar. Luhur dari sukih iku arid. Sebab disebutnya dari sisi Allah. Dan dalam keadaan kaya pun tetap fakir. Wong itu barang tempelan gampang coplok. Ingkang asli orisinil menungso iki lho fakir. Sugih niku amrul lasik air tempelan gampang coplok. Wal aridu tai perkara kang anyar teko iku bisa jadi zawal. Dalam beberapa hilang. Ulah hidup dalam pulau anal jahil si hal ilmi. Pakai fala aku jahula di hal jahil. Ilah hidup dalam pulau anal tidak itu akhirimu kamputu. Di hal ilmi dalam tinggal terpilih pulau. Li annama konstitusi perkara ini kamu tersanding pulau minal ilminya kena ilmu iku korilo seperti mulai bahwa mengetahui ma'indi iku fiqhul adami dalam hukumnya orang wa itu lan kawan marif bahwa mengetahui ma'indi minal ilmi iku alidun hanya tekani alih-alih ngatasi beliau ibu hanya tekani alihah inadasi romasi alih ilahi anal jahil di hal ilmi lianna ma'andi minal ilmi qalil fahuwa fi hukm al-ajam wa aydun fahuwa aridun fahuwa muqtawi ma'andi minal ilmi iku aridun anal qawm Manal tekani alihah ingatase nomor panas pada dengan alihah ini yo biasanya panas jadi dia juga alihah alih sifat ini yani ana sifat idaya faqwa ya wa bina amrun arif wa arif sudah dijawab ilahi anal jahil fi hal ilm li anna ma'indi min al-ilm qalul bahwa qad ajaba bahwa arif nomor kali ma'indi pada ilmu iku arifun anda tekani alihah ingatasi bahwa sifat yang jadiah terus sudah tinggal tadi sifat tadi ya tadi biar ada contoh sifat tadi yang bahwa mengetahui alain atau ma'in dengan ma'arif itu fi hukm al-adab fa'aidah bahwa mengetahui ma'in dengan ma'arif hanya tekani alih sifati al-jadiyah wal arifu kai perkara kang itu bisa jadi jawab kelawan kebenarannya hilang kama pun ini perkara malu kang mustaqo guna sampai kan kohari koyokola kumora sapa itu iku jabulan lan banget bodoni ae kafir jadi tidak aktif bodoni hal jadi dalam kita bodoni. Terus Imam Ibnu Athilah Sakandari saya munajat saat diri pengaturakan keturunan itu menyodorkan kelemahan dirinya bahwa dirinya adalah hamba yang sangat lemah, sangat sujud. Justru dengan menyodorkan kelemahan dirinya itu Allah menjadi memberi perhatian. Karena para yang mengusul dengan Allah ini ketika dalam posisi dia
merasa sangat hina di hadapan Allah. Mula berdawuh aqrabu ma yaf'atu minallah bahwa anal jahil fi halilmi nalika kawula niku pinter mawon kula niki aibate nopo bodoh. Tapi ilmu niku tempelan. Di samping tempelan pengertian yang dimiliki kali tiang itu amat sangat sedikit. Wama ujitu minal ilmi amat sangat nopo sedikit. Dan tempelan gampang terus. Yang pinter kau pinter setruk ilmu ini. Wonten yang kayak setruk niku kali bojone ora niku sinten bener. Orang yang paling dekat namun ada perasaan dekat tapi tidak tahu man huwa. Sing dielingi namung siji Allah kaping pindho Kanjeng Nabi, liyane pun ilang kabeh. Napa malih Fatihah. Malih tasbih. Fa'ala ilang kabeh. Terus dia beri merasa ya Allah. Iki aku nek malih aku cuma hormat iki. Ternyata ilmune nopo? Jadi ilmu itu template. Ilmu itu template. Ilmu suwe-suwe kadang-kadang susut. Semakin tua itu semakin susut. Jadi kadang-kadang kiai semakin tua jadi orang semakin pintar. Tapi pun menang di sini. Jadi malah susut, Pak. Nggih mulane ahli hadis niku diteliti niki oleh ngaji hadis maring saya niku dalam keadaan masih fresh nopo mulai tua. Sebab nek mulai tua potensi pikun niki wonten. Baik, Pak. Terus ini mulai kosong tambah bodoh, Pak. Amalan mulai lah, kata nggih. Gue mikir ini mulai lemah. Jadi nek mikir sing angel itu gampang lelah. Gampang apa? Jadi mungkin nggih utek ini belum balik mendoni. Jadi gue mikir saya tambah mana? Gampang ngeluh. Mikir sing macam-macam nih. Mulane kadang-kadang kiai semakin tua itu pengen motor kita sing entek-entek. Waktu nasihin Hidayat Qisasul Anbiya Nusatul Majalis Wisual motor berjanji dong. Mbah Hamid Tusurwan itu teng pondok masyhur jago jawane jago kunjungan tapi moro tua pun moro males. Napa sebab itu ora budi gitu tentang. Jadi ilmu itu templean. Dalam keadaan alim saja bodoh. Kemarin dalam keadaan bodoh. Sikit banget ini yang terjadi oleh manusia. Watalan kami sopo kiai muslimah. Nekani bisi hotil mubalaghati kelawan sehat mubalaghah. 5 lembong kadang-kadang sifat manusia itu lari dan akut tinggi. Lebih harus itu tutup. Watalan nekani seperti muslimah bisi hotil mubalaghati kelawan sehat mubalaghah. Rupani jahul. 5 fidalika 5 prodine perkara fidalika ketinggalan perkara siwatul mubalaghah bayanin mami domi jahlin nyatane nambahkeun bodho ila jahlin maring bodho kamane qala wa hasiluhu dai kesimpulanane mafil makni atau qaul musannaf wa hasiluhu di kesimpulanane mafil makni atau qaul musannaf iku anal hadda sedune kawula iku sifatuhu utawi sifate al-abda az-zatiyah tukang bangsa zat nuku yaute sifatu zatiyah iku anak sifat sudo diri wal kamalu sifat sempurna iku alidun nganyar tekan wal kamalu sifat sempurna iku alidun nganyar tekan ilahu maring anak su
Wal aliku dari perkara kang anyar tekan iku sungguh kekurangan kita iki dalam tahqiq. Qala wa taqdimu kaliyan dinginaken ing musannaf. Dinginaken hadat tadhurru. Hadat tadhurru iki lan dipipi wal ihtiqarat merosot itu. Dinginaken baina yadai du'ahi dalam saat doa iki musannaf. Iku liyakuna supaya yen ana kadhalika takdim iku arjal oleh tenara para ijabati maring kasembadan. Orang dika sapa Sa'ad bin Abdullah mendikane ma azhara abdul faqru ilallah fi waqti du'a fi syai'in yahulu bihi ma azhara ora mertelaken sapa abdul kawula faqru sifat fakir abdul lahirakan fakir ilallahi maring Allah fi waqti du'a dalam waktu donga fi syai'in suci-suci yahulu kang mengenani atau menimpa apa syai'in di kelawan abdul ila qala kejaba mendika sapa Allah li malaikati maring malaikat Allah Gusti Allah mendika laula an la yahtamila lamun ora ana utawi yen to bisa nanggung sapa abdul kalami ing ucapan ingsun iku mujud ngerti nahwu ini malah pating bulet iki nggih ila qala kejaba mendika sapa Allah di malaikat maring para malaikat Allah mendikane laula an la yahtamila lamun ora ana utawi yen to bisa nanggung sapa abdi kalami ing dawuh ingsun iku maujud apa iku maujud katen khobarin tada an la yahtamila kan ngoten lafal an la yahtamila iku ismun muawwal terus mutada mutada punya pasangan khobar yang mutada khusus sampai laula kan khobar wajib dipun bicara ini ngaji alfiah bapak laula khoriban harful khobar hatmon wafi nasiyam ini das takok mulanya khobarin khobar laula an la yahtamila itu asalnya laula kita kiri atau kiri laula imalu kalami mawjud ayat tidak mau rumah berjalan-jalan la'ajab tu yakti jawab sopen suning abdul jawab labbaika la'ajab tu yakti jawab sopen sun jawabnya labbaika in la'al labbaika terus ke musonef dokter ya anu sama dokter munajat dengan Allah wiwitan dipun wiwiti kalian melahirkan kefakiran melahirkan kebutuhan hasil melahirkan kelemahan dirinya bahwa diri itu puncak bodoh puncak lemah itu justru kayak nggak fokus dia dan Gusti Allah melas Gusti Allah melas sehingga arjali ijabah arjali qabul. Oleh sampai orang ulama dahulu bahwa al-ismul azam yang jika untuk meminta itu pasti dikabulkan Allah, letak ismul azam hakikatnya pada posisi hamba. Nabi Muhammad dengan satu dalam keadaan fakir yang amat sangat dan kefakiran itu hayati saya itu ini apa sih kita ucapkan dan terus nama ismul azam dari ismul Allah mulanya doa itu meskipun dari kita doa di promosi ini gede tapi kita kembali kepada si doa apa sing lagi kalau dilihatkan letak ikut ismul azam itu pada kefakiran. Ketika manusia dalam puncak kefakiran dan puncak kafir betul-betul dihayati, menjiwai, maka apa yang keluar dari mulutnya menjadi apa? Ismul azam. Lah, para kekasih Allah niku penghayatan kesadaran terhadap kefakiran itu menjadi
halian antunul fuqara ilallah itu nempel. Jadi tidak pernah merasa tidak fakir, sebenarnya merasa fakir, merasa butuh datang rahmatul Allah Subhanahu wa taala. Mulane Imam Sahal bin Abdullah At-Tusturi insyaallah yang dawuh ma azharu 'abdun faqruhu ila Allah fi waqti du'a fi syai'in yaqulu bihi illa qala li malaikatihi laula an la yahtayila kalami la astaqbilu labbaik. Menungso niku nek nalikanipun donga memperlihatkan kefakiran. Kula niki fakir, kula niki yang sing jadah doyo, kula niki awake kurus, tapi nek ora kurus ya penting. Nggih. Dongane Syekh Abdul Qadir Jailani niku wonten kalimat kurus. Kula niki awake ngantos kurus ngomong tapi haikote lemu nggih. Gusti Allah kurus apa lemu. Niku nek menampakkan kefakiran, kelemahan, jarene Gusti Allah dawuh maring malaikat, andaikan si manusia itu kuat menanggung jawabanku, akan saya jawab dengan kalimat labbaik. Saking napa? Saking Gusti Allah anggih perhatian dan tiyang ingkang menampakkan napa? Kefakiran. Dan niki penghayatan kepada kefakiran, penjiwaan kepada fakiran kadang-kadang menika tidak dimiliki oleh semua orang. Mulane jenengan donga ora mandi ya pun nyalahno napa? Dongane apalagi nyalon sing jazai. Jazai ora mandi ki jenengan introspeksi kondisi jenengan dos pundi ngeten nggih. Mulane ana dawuh la yasirru fil harfi wa inna masiru fil kaffi. Asiru fil laisa fil harfi wa inna ma fil kaffi, orang huruf tapi apa-apa iki. Lah sing nulis niku Mbah Khalil gitu, kalau sing nulis napa? Jenengan terus bismillah orang mandi-mandi. Mbah Khalil mungkin sing nulis itu sambarang tapi bagi mandi diri Gusti Allah. Kalau ini biasa cerita saking Syekh Rozak tenggene Syria niku wonten wali naminipun Syekh Ahmad Hasun. Syekh Ahmad apa? Hasun. Niki masyhur kramate dari jeglek. Sak pola-polae dadi keramat. Singgo kathah tiyang sowan macam-macam sampai dipun ceritakan piyambake rajulun ummi. Lahire mboten saged maca, mboten saged napa nulis lahire. Tapi ada seorang mufti saking Baghdad kesulitan memahami kitabnya Imam Muhyiddin Ibnu Arabi. Niku jawabannya malah tegene Syekh Ahmad Nomo Asun, sehingga capek-capek dari Baghdad madosi Syekh Ahmad Nomo Asun. Itu nang Google wonten fotone Pak Syekh Ahmad Asun. Lah niku wonten yang Nasrani sakit boten mantun-mantun. Diobataken teng pundi boten mantun-mantun, lajeng wonten sing maringi nasihat. Jajal kaya soal maring ono Kiai Muslim sirene bisa kali jimat. Soal niku dipun tulisaken. Oh niku tiyang Kristen. Isine niku misuhi salib. Jadi jimate niku misuhi napa? Salib. Ditinggalkan langsung kontan mantun. Langsung halal sak nalika napa? Penyakite mantun. Nah, sampai itu ayo kalau nanti. Niki sami yang sekali Mbah Khalil nanti melaporkan kalau bupati Baranggawe udah terus nyuwun jimat dari Mbah Khalil ditulisaken tulisan kon ditempel teng lawang semoga ora udan barang dibuka tulisannya zakaruka kabiru. Astagfirullah. Ya sahabat kok itu banjir. Jadi asilu fil kafi laisa fil harfi. Jadi boten konten huruf tapi teng apa-apane niku lho. Sing nulis iki, Pak, sing napa? Nulis. Kulo betul banget niku. Kulo digawé jimat niku. Teng guru kula Syekh Ahmad Nur Syekh, rawuh teng Leler. Guru kula niku kula ningali tiyang sing boten nate maksiat sih, Pak. Ya Allah, ya mendel, masyaallah. Jimatnya hilang Pak.
Ya Allah, ini padahal Masya Allah, jimat kurang ya betul banget, pun hilang terus kebun gitu pun. Jika jimat tulis jimat itu dibungkus ya saya. Ini jimat kangge gampang akan kelahiran, yang dikantolakan tangan itu. Kalau simpen untuk pinjam kalian dalam itu buat bisa waktu di simpen itu kan. Tapi hilang, padahal jengkulan niatnya jengkulan simpen gue sewan-sewanan. Ya, bagaimana lah gue ini ya. Dan biasanya saya terlalu kata-kata pengertian biasanya. Niku kalau sing angan-angan laisar sirru fil harfi tapi nopo. Unu saya resep doane mandi lho. Anak kula niku sing rakil niku kan nyumpet. Dados nyumpet dalane medal. Dokter spesialis kandungan itu Dokter Hadi yang prokok. Ini Pak Kiai hanya menunggu keajaiban Tuhan. Niki nek diutek-utek malah tambah nyumpet. Terus dibiarkan menunggu keajaiban nomor Tuhan. Nek diwotakan niku tambah nomor nyumpet. Masyaallah. Wong niku teng rumah sakit 13 dina cukup. Waduh kula kunakan saya resep niku badhe ngasar niku balik ilen niku. Ndonga niku saya niku. Ndonga mendel mboten medal suara niku. Wah, sebelum saya dokter gumun niku. Mun balik niku, Pak. Mun mboten tenggene dalan, muter niku. Ngantos doktere masyaallah pakai mandi dengan ini. Jadi bukan pulau nih, ya undangan. Kalau dari pulau itu jimat tadi nomor ina. Terus ini laisa siru nomor dilhari lain nama wafik. Jadi langsung dari tiang pun. Kalau abang perlu ibadah nih jimat gampang mau babaran itu nanti mujarab apa perlu itu ditulis itu jimatnya mujarab apa perlu kerja saya syakozin mendo jadi al iznun itu fi barakah mujarab dari syam itu nulis jimat babaran gampang mau gampang terus disimpan apa di fotokopi ini saya mandi Pak. Fotokopinya itu mandi, susah gitu fotokopi. Olah. Ilahi tuh pengiran kula, inna khilafatan dika. Setuhune benten-bentene pengaturan panjenengan. Sakon yakunu ngoten kadang ana sapa abdu kawula fakir fakir. Kayuda bidu mengatur sapa Allah Gusti Allah maring al-abdu atur al-hina sifat sugih wa bil aksi lan lawan salah iki tegese wonten tiyang sugih dan fakir wonten tiyang fakir dados napa sugih iku aturan Allah wa yakunu lan ana sapa abdu malidun saking kayuda bidu mengatur sapa Allah maring si al-abdu asihata imaras wabil aksi lan lawan selanjutnya. Fal muradu khabarina nanti memiliki istilah dengan syarat. Fal muradu jika diperkara pada tadbir kelawan tadbir itu al-mudabbam perkara kang diatur jadi itlaqul masdar wa yuradatu ismil maf'ul. Ayil muqaddar itu perkara kang ayat muqaddaru bisa perkara kang mustahil dari Allah. Walidalan krono arai iki al-murad bitadbir al-mudabbar atau lan atapan seperti musoneh alaihi ngatasi jauh tadbir natapan oleh natapan tafsir krono kang dijelasaken natapan kaulahu ibawi musoneh rupane dawuh wasur'ata buluni maqadina langsung turune cepete temurune pira-pira perkara kang mesti dari panjenengan ayu muqaddarat iki perkara kang mesti ala sikawula iku khabare anak mana iku nikah apa iku ikhtilaf tadbir kalian sur'ata buluni maqadina
nikah ibadah ing kawula panjenengan al-alifnya kakutu ma'rifat tiga panjenengan nikah anis syukuri saking merasa anteng nikah saking panjenengan ila atau maring kepanding asale ila atau nikah dijauhke dadi syarat iku mana nikah untuk karo niku ikhtilafat tadbir kaliyan sur'ata lima qadida nikah ibadah kali kulo kawula panjenengan al-alifina kang sami ma'rifat tiga panjenengan nikah anis syukuri saking rasa anteng atau tentrem minggah hal tetap sayang panjenengan ila apa mari kepanding asale jauh ila apa minkan itu lafal minka jar majrur selalu dadi na'il lafal apa asale terliking mana'a anis syukur ila apa minka lajeng minka ingkang laune na'at dipun dahulukan kecuali nabi menjadi hal na'at isim nakira dijinakan lajeng dados napa hal dibuktikan oleh Ba'dul Nazim riba halan naqtu bil yuqal muqaddaman qadlu kamu bisyantara qaidah riba halan naqtu bil yuqal muqaddaman qadlu kamu bisyantara sulit dikon ngene sir wimayatan kok qala minka hai saking sira ila atin maring peparing ai an sukunihim tegese nyegah saking napa menika rasa tentreme si ibadikal arifin ila atin maring peparing yasduru kang metu atok mingka saking panjenengan maksudnya sepundi dados pestenipun Allah menika ingkang dipun pestèkaken dhateng kawula menika benten-benten gontas-gantos lan pergantianipun kadang-kadang cepet. Ana wong asale sehat moro-moro iki. Iya, ngoten iki wae. Asale ana wong sugih moro-moro napa? Ana wong mlarat moro-moro napa? Sugih. Mandal longkon iki. Tapi wonten dari Allah ketika berhendak begitu cepat. Lah mula tiang-tiang sipun kenal sangat datang Allah, orang-orang itu tidak merasa tentram kepada pemberiannya. Terus boten merasa pripun ya, ada muradi boten merasa anteng datang apa sing dipun paringaken datang sinten Allah kanten apa yang telah diberikan sangat mungkin berubah. Semua itu di dalam kekuasaan itu sinten Allah. Mula saka iku faida ufidat mongko nalikane dipun luberaken alaihi min atase ibadah al-arifin apa sing diluberaken al-atoya dunyawiyati ad-dunyawiyati al-atoya loro keparing ad-dunyawiyati kang bangsa dunyawi contone kalan lali kowe dadi bondo awi dunia turut paring kang bangsa agama kal ma'arif kowe diri-diri pengetahuan wal asrar turut rahasia wal kasafah bilang turut kasafah iku layak jawab secara tidak layak tapi guna orang kotor noleh tidak menaruh perhatian sapa ibadah kalau menurut ma'arifin tidak menoleh perhatian ilaha maring atoya jalanan li annaha prosedune atoya itu bisa jadi zawal tetap dalam kebenaran ilah yungkin tegese kongang apa zawal wa ilah atoya wa ityan dijalan tekane kebalikan atoya karena kowe dene perkara lakon kang bunyi bopo malikatil maring wakeh di zaman ing dalam zaman kang sifat balaya tentuna balik ora padha oleh sapa ibadah kal arifun illa ilal maula sujud maring Gusti Allah kang dadi bendoro wala yahibuna ora padha kok sapa ibadah anggo saking maula. Jadi dia yang sambung kajungan makrifat sudah mengenal, sangat mengenal tentang Allah. Niku nalika dipun paringi peparing, sami dipun paring yang bersifat duniawi, utawi bersifat agami. Niku perhatian mereka tidak kepada peparing para wali. Sing dipun pandeng boten peparinge, tetapi kan dipun pandeng dan dikang paringi. Maka
hatinya tidak merasa tentram. Wong itu pinjaman mawon. Kepaling itu adalah pinjaman. Diparingi sugih, jadi nikmat dunia. Diparingi pengetahuan, asrar, karomah, mukasafat. Niku nek tiyang ingkang sampun makrifat, perhatiannya tidak tertuju pada niku. Ranten peparingi Allah sami bersifat dunia ini agami niku perkara sing bisa dadi zawal, gampang dicalipun. Wong niku tempelan sekedar pinjaman saking sinten Allah. Dicabut saged mawon. Mila sikoipun rasa kumandele boten dhateng peparingipun tapi dhateng zat ingkang maring. Wa yakunu lan ana apa baqau dalika ketepe mengkono-mengkono ataya wa zawalu lan ila bidzalik inda kono sandinge ibadikal arifin iku ala haddin ing atase ambalan perbatasan salah ingkang podo ilang tetep sami. Wal yaksi lan nyegah saking putus harapan. Lafal wal yaksi ngatape dadi lafal as-sukun. Mana'at anis sukun wa anil yaksi. Wal yaksi lan saking putus harapan ningkah saking panjenengan ibalakin ing dalem nampa ilahi. Faida qoma menalikane jumeneng bihi kelawan ibad al-arifin. Apa bariyatun bilai badan kang bersifat fisik kafakrin kaya dene fakir. Kamar kaya dene sakit. Aw fakrin utawa kaya dene fakir. Aw diniyatun utawa bilai kang basa agama kamasiatin kaya dene maksiat. Maka layaknya sunah mengkora putus harapan sapa ibad. Min jawalnya saiti lami banjah binjani dia kelawan tekane kebalikan ibadiyah kama kowe mengkora akan tinggi boma diwiri kadwiyane ibadikal arti. Dados keranten ingkang dipun pandeng dipun sawang Allah boten kahanane nikmat, boten kahanane baliyat ujian. Maka ketika mendapat nikmat hatinya boten kemampir dan nikmat kala wau sehingga mantepe iku maring sing maring orang maring kahanan nikmat. Lan ketika diparing ujian bala sami bersifat fisik kados dene sakit, miskin atau bala yang bersifat agama seperti remen nglampahi maksiat yang baik boten nglawas putus asa. Sebab ingkang dikusama bukan kahanan balak tapi ingkang kiri dengan balak yaitu Allah Subhanahu wa taala. Ingkang Allah niki punya kuasaan ingkang boten terbatas kangge ngilangi balak ingkang diturunake. Dan kula jenengake kedalatian ampun ngantos putus asa. Senajan dungo kok ora mandi. Mandi dungo malah iki kata-kata menungso kata-kata alas podcast-podcast. Kalau itu lagi, terus doang di polno, yang dalam itu benar-benar mari kita seakan, mari mau benar-benar. Jadi dana orang nanti kan gampang mengikuti. Posisi itu juraman. Kadang-kadang menusuk. Menurut saya kalau bolak-balik matur. Kedah wonten tiyang sing kagungan donga mandi kanggo napa ngilangi syukur. Ngilangi ragu-ragune wong sing nang donga ora tau napa mandi. Allah. Wonten tiyang nyuwun jasa nang kula, ora tau mandi. Ati kula mesti. Ya kok sing mujizat muji sing iki. Jangan muji. Selawat menjadi orang sampai kursi dilakukan kursi perangan. Padahal air kursi itu Ibnu Arabi sumpah demi Allah. Bagaimana? Dan kudanya atas putus ngomong asa. La ya arsuna min jawaliha. Ini jadi dia kama lakukan diri. Kadang-kadang boleh ngabulkan itu saat-saat kritis. Putus asa dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus mawon.
Ilahi duh pangeran kawula mini iku saking kawula anyas duro te ilahi mini anyas duro te tumis sing kula apa ma perkawis yen iku kang mampu apa ma diluni kelawan kelelekan kawula ala liyo nira iku kang numpaki sapa ingsun tegese numpaki metepi alih ngatasé lagi bahwa utawi lukmi Allah raqitu alih razantu iku mubarozati oleh ngedek kula ngedek tiyaka panjenengan di ma'asi lan bobo maksiat ala yo ma'asi kali tukang mampu coba lagi bila bisu padina syakal insan sedune sing iku ada ulama'i orang yahudi bihukum rabbil alamin wa mikalan saking panjenengan wa mikalan iku saking panjenengan ae wayas dulu tegese lan medal nikah saking panjenengan apa ma perkawis begini nek boten ngangge syarat nikah jar majul kopan kopda majali mendadak muakhir lan barang disarai dicampur jadi yang dulu fi'il betakan dan umur baik ya sedulan nikah sing panjenengan apa ma perkawis jadi berarti di berbintangan seperti ma'e ya tanah zahudika kali yasdur menulis panjenengan apa ma perkawis jali tukang mantos ya kurma dikarunikan kelawan kelemahan panjenengan wahboti ma yaliku dikarunikan iku at-tajaruzu iku ngapunten wal afulan ngapura anisya kawula wa kudu azalilan limo pira alasan kawula wa taqul lan paringan Tuhan wal ihsalan barusi wa ta'ala alamilan nolak pira-pira loro ilahi minni ma yaliku wa minka ma yaliku bikarobi ikan pedal saking kula nggih berkawis-kawis kan mantesi dan kekelekan kula maksiat macam-macam lah panjenengan ingkang pantes medal panjenengan nggih kalau manah sinten panjenengan anugerah panjenengan jembalipun panjenengan ngapunten panjenengan ilahi duh pangeran kawula wasoftani fati panjenengan nafsaka ing dan panjenengan biruti kelawan sifat napa menika sifat alus warofati lan sifat banget welas asyik dadi rahmat Gusti banget welas di kelawan kawula qabla wujud itu fi sadere wujud lemah kawula apatan nauni ana to mongko nyegah panjenengan ing kawula minhuma saking ila rahmah ayin kiani asalima sesake jumenenge labete ila rahmah di kelawan kawula wa khusuhi lan hasil asalima ladaya ngene kawula badha wujud itu sasampun wujude apes kawula. Ini dalam rangka merayu lagi. Imam Ibnu Athaillah ini merayu Gusti Allah. Ungkapan-ungkapan beliau dalam merayu memancing rasa sayang Allah Subhanahu wa taala. Jadi Gusti Allah niku dirayu ngaten remen. Dirayu niku remen mila wonten dawuh kula njenengan nyuwun kalih Gusti Allah supaya nangis. Nek boten saged nangis memaksa dirinya lho nangis. Dalam rangka merayu Allah. Syair-syair para kasyatun rata-rata merayu seperti ilahi kasdul firdausi ahla wala aqwa ala nari dan kula niki mlebu swarga mboten pantes mlebu neraka mboten sambung ngoten iki. Niku dalam rangka memancing napa welase Gusti Allah. Nek mboten kelentu wonten kitab Sunan Nasa'i napa Sunan Tirmidzi. Kula eling nate maos posonan niku wonten tiyang dipun boten neraka. Oh tiyang kancane pun sami mentas kados piyambake tok. Kados piyambake tok sing teng neraka nggih nang mukminin tentune. Piyambake mature pinten. Gusti kula mboten mlebu swarga mboten napa-napa. Iki rayuan jan. Gusti Allah kudu dirayu tapi seneng-seneng mawon.
Kula boten pantes mlebu swarga nanging menawi kepareng niku lawang swarga jenengan bikak sekedhik mawon kula tak nyawang saya njami. Nyawang tok sampun cukup. Terus Gusti Allah ponis tak buka ora ndek penjaluk maneh boten. Barang dibuka matur manih Gusti menawi nyaket sekedhik dhateng ajeng lawang napa bareng. Niki rayuan lagi. Napa-napa? Rayuan. Akhirnya barang falam makur riba ila babil jannah sangat telangan celang itu lajeng matur menawi sisan dan pembelbet apa barang hol niki rayu. Lah kadang-kadang wong tuwa niki kados dene Gusti Allah niki. Jadi nek anake pinten ngerayu malah brol-brol Pak. Kulo ya lewat dirayu kan anak kulo nate kulo. Tapi akhirnya malah diwelas niku. Akhirnya malah hasil bilang-bilang. Kulo cak teng Purwokerto muter-muter. Anak kulo sing bareng secil itu pinter cek. Kulo butuh bahasa kenapa-napa lah, kenapa? Kok apa itu kan? Kulo malah jadi tarik atine wis tuwa apa bae. Niki rayuan bagi. Jadi Gusti Allah saged diwontenaken, Pak. Allah. Nah ini Ibnu Athaillah sedang dalam rangka ini ingin tinggi merayu Gusti Allah. Ilahi wasafta nafsaka bil rahmah. Jenengan itu sudah menyifati zat jenengan. Bila jadi zat sing welasan, sing asih, sing sayang, lembut. Saderenge kula wujud, saderenge sifat lemah kula wujud. Nah, kan sifat Gusti Allah qadim. Menungso dereng wonten sifat apa sing menungso ge dereng napa? Dereng wonten du'fun, dereng wonten du'afa, dereng wonten makhluk. Gusti Allah sudah menetapkan dirinya, zatnya bahwa adalah zat sing Rahman Rahim, Latifur Rauf. Ngoten nggih. Lah sakniki kula pun wujud kula iki dalam keadaan lemah masa inggih. Wong saderenge wonten lemah hingga sampun welas, lah kula niku lemah kula pun jengglek. Mosok jenengan boten welas. Rayu Gusti Allah. Kados wonten cerita teng kitab Thoreh Naqsyabandiyah zaman Nabi Musa niku wonten tiyang ahli maksiat tobat. Barang tobat umat ngantos ning itu kali dosa tahun. Lajeng Nabi Musa dingendikani karo Gusti Allah, Musa iku kawulaku ngendikanen halim abdi fulan iku nek tobat ora bakal diterima malih. Lajeng disampaikan dhateng sinten Nabi Musa kalih kawula wau. Lajeng kawula niku matur Gusti sifat welase jenengan kan sifat qadim. Lah nek maksud sifat hadis. Napa jenengan pun ketekan rahmah. Lah nek jenengan niku pun boten kersa ngampura dhateng jenengan, berarti sifat hadisah kula menang tetap sifat qadim nopo panjenengan. Maksud kula anyar mawon kok. Ini sifat rahmat itu qadim mosok kawan kali. Maksiat. Akhirnya Gusti Allah lulus ya sekarang. Kayaknya ini gampang banget. Qala falutu. Mongko di sifat lutuf, sifat apa? Halus. Karo fatulah sifat welas. Iku sifatane sifat loro lillahi kati Allah. Kita sofakan persifatan sapa Allah bihima kelawan utulah bapak. Persifatan fil azal dalam azal. Berusaha diterjemah di revolusi azal. Tidak ada kata-kata yang menyamai kalimat Allah. Yang Jawa biasanya zaman Allah. Adik lu betul kalau tajamu zaman itu hadis. Wonten iku zaman itu bacanipun wonten alam semesta. Nah sebelum ada alam semesta belum ada nomor. Sekalipun kita kesulitan tasawur ada zaman itu seperti itu. Sami kula jenengan boten saged tasawur ada makan. Ruang ini diciptakan dening Allah. Sadere diciptakan ruang kan dening wonten apa? Ruang. Akal kita ini bayangno ora ono ruang
Jadi zaman azal itu dahulu yang tidak ada awal itu namanya pun azal. Jadi kita juga sifatnya zaman kontradiksi. Oh zaman itu hadis, azal itu la awala la akhir. Ita sobat bersifatkan bima kelawan fil azali dalam azal. Qabla wujudi tu fil abdi saat dulu wujudi apa sih kamu lo. Wa faqatihi lan faqir abad wa hajatil budu abad. Wa huma utawi lutfulan rafah iku muqtadiyani natrapi apa karone natrapi li wujudi asalima mari wujudi labete lutfulan rahmah. Fima la yazal iku lho kesulitan main iki. Fima la yazal ing dalam zaman anyar kemawon lah. Sebab ini digawe ma isim mausul la yazal silai terus pripun niku. Itu kok nek kiai kuno mane pripun ana sing manani. Mboten iki. Tadi kiai mboten bingung napa nggih. Sebab pancen wonten tegere bahasa Arab iki wae tak usah niki. Bima la yazal niku lah nek asale ma isim mausul nggih. La yazalu niku akhwate kana jadi silai napa ma niki khabare teng pundi ngaiti teng pundi isime la yazal itu teng pundi sak bingungane kula. Mbak si ahli tahu mengerti. Direnung kemarin. Sebab manci wonten lafal teng bahasa Arab itu asale fi'il dadi isim, Pak. Kaya dene nang gone bahasan mantek ini ono bahasan mahbum kali masoduk. Masoduk itu dari sing asale masoduku alaihi lafzu masalah. Asale ma isim mausul, soduku fi'il, fa'il lafzu, jumlah silah ma, akhirnya dados napa? Isim. Muqabil mafhum. Muqabilin napa? Mafhum. So kadang-kadang dipanjing al masoduk. Lan jadi napa? Isim. Paham? Sami kali kil maqol itu dadi napa isim. Kila fi'il maqola fi'il dadi kil qol itu dadi napa? Isim. Jadi di angan-angan sih semandani fresh. Qala fi ma la yastin dalam zamanannya. Nah, ba'da wujudi dzatil abdi sakwise wujude zate kawula wa sifati lan sifate abad. Wa huwa isbahu wa huwa fi asarihima wa huwa fi asarihi isbahu ni'amihi iku nyempurnakan pira-pira nikmate Allah ali ngatasi abdu wa isoli dolihi lan nentakan kanugrahane Allah ilahi mari abad pakai fa moko hale kaya apa yutasawwaru temu izaka ing dalam wektuning kono-kono malayazat apa sing yutasawwaru manhu nyegah Allah nyegah iyahuma ing al-lutful ar-rahmah bon iyahuma ing karone al-lutful ar-rahmah wa lutfu utawi sifat lutuf iku yarjiu kembali lutuf bil ilmi ing ilmu wa rafal sifat rahmah iku irodati kembali mare irodai Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kana ya kana
آمين. اللهم بارك فينا، اللهم زدنا توفيقا واستقامة وسدادا ورشدا. يا رب هؤلاء المالك وأنت المعنى وأنت الكريم وأنت الجواد وأنت العطاء. يا رب يا رب يا رب أنت الإصلاح ما أنت عن أهلك يا رب أنت أهل التقوى وأهل المغفرة. لا تفرج معنا إلا بذنب وعمل المطلوب وحاجات مطلوبة. ما كان إلا من حاولك مقصود ما كان مطلوب بالقوم وحاولك مصطوب بنا لتفرج عنا طالب له. وما كان منا منه مريض ولا مصاب أو لنا نشفي بشفائك وداوة دوائك. وجعل كل سيارة وقفنا سخاء وقفنا صالح إلى المسلمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأكرمنا بزيارة حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وأشركنا معهم في فضله تحت رضوانه مع أهلنا ومرامنا وأحبابنا إنك رب سليم وقريبا في كل دعوة. صلى الله وسلم على سيدنا محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. على قول الفاتحة. والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة فعسى دعوى مجابة. نتوسل بالحبابة والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة فعسى دعوى مجابة. نتوسل بالحبابة والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة فعسى دعوى مجابة. أعظم الزوجات قدرا قد تلقت منه أمرا. أعظم الزوجات قدرا قد تلقت منه أمرا. خطبت أحمد بكرا غنمت منه شبابا. نتوسل بالحبابة والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة فعسى دعوى مجابة. ما لها قد أنفقته ولطه وهبته. ما لها قد أنفقته ولطه وهبته. دثرته زملته دثرته زملته همونت عنه الصعابة. نتوسل بالحبابة والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة فعسى دعوى مجابة. قد حماها الله بشرا وعلت فكرا وفخرا. قد حماها الله بشرا وعلت ذكرا وفخرا. سعدت دنيا وأخرى
أسلمت قبل الصحابة. نتوسل بالحبابة والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة فعسى دعوى مجابة. إن في الجنة قصرا لخديجة وهي أحرى وعطايا الله تترى فوقها مثل السحابة. نتوسل بالحبابة والبتول